kembali. Kali ini kita duetin bersama Hernawan Sani Aceh. Tali sak kotange saikine lah kok ilang sak selirane lunga menyang endi tanpa pamit ngabari apa kowe lali karo aku iki sajan regane 6.000 kuwi wujud tresnanku jare kowe melu aku lah kok mayu apa kurang larang pungkasane kowe ngilang ning endi aku goleki tali kota ning Jatipo kok tinggal kono.
Gue tekan mah. Pilih ini neng buri lawang. Neng buri lawang. Warnane apa? Lawang tengah apa lawang ngarep apa lawang buri? Lawang tengah. Sing tengah kae ya? Oh iya, sing ku tak golekane. Dijewer.